Action. Aku udah putung. Jejek tapi ngene mesti ilang ngene kan. Nah. Ya api lah dak iso. Tapi tangan kok tibane rene. Iya. Katere kok ndak rono. Lho berarti ngene. Lah iya toko ngene kan. Jejek kan. Coba sampean ngene-ngene. Ini dak power aja lagi, power no. Nah. Ngene ya. Nah, coba power, power kawin power. Ini. Jangan ngene. Ini los. Pukulan los. Ah, pukulan los, ayo. Nah. Aku opo iki? Srat. Ya, iya nek lu. Lho lek iso tepakno pisan wetengi. Nah, action. Wis siap iki. Nek durung, durung. Oh, dewe-dewe. Iki aku rada dewe to. Tepakno. Ah, ngono dhek ora pindah. Kamera. Rolling. Action. Nah, api. Temenan, Dul. Loh. Ape. Jos. Yuk. Santai, kan ndak jono dia oke kan ya. Ayo. Iya ya. Udah ditotong ini langsung. Iya, ayo. Aku mek boto ngeblak ajur iku cok. Yuk. Ape. Yuk. Tak coba.